Dumateng sangyaning para pusepuh ingkang kawula bekteni. Sumrambah dumateng tamu kakung sumawana putri ingkang mahambek budi dharma ingkang sanget kaluhurmati. Hangance upacara ingkang salajengipun inggih menika upacara panggih ngrisang pinanganten. Dumateng ingkang nyapaken uba rampi. Ugi kadang kawula ingkang ngendongi Sekar Hadi Mancawarna. Mugi-mugi keparang samapta ing gati enggal saweka ing gati. Dumateng Ibu Juru Paes keparang hanganti. Risang penganten putri saking sasana kursi rinengga. Dumateng sang andhaping pura wewangunan. Saperlu badhe kadhaupaken. Dumateng kadang kawula krut sampurna musik keparang hanatap ungeling gendhing kodhong ngorek. Dumateng kadang kawula ingkang ngondongi Sekar Hadi Mancawarna. Mugi-mugi keparang samapta ing gati sawega ing diri. Wekdal saha sasana kawula aturaken semangga. Dumateng kadang kawula ingkang nggendongi Sekar Hadi Mancawarna utawi Sekar Mayang mugi-mugi enggal samapta ing gati sawega ing diri. Wis dumugening wayahing mangsa kala dumawang kodrat saking panguwasing Gusti ingkang mubeng dumadi. Nalika semana ana titahing Gusti ingkang asipat jalutan api wanita ingkang sumedya hanetepi jejering agesang ngance alaming madya hamastuti ila-ila ujaring kina ingkang dapi nundi-pundi. Satang leluri Laksita Harja nulat edi edaing budaya luhung. Umiring sesanti tis-tising tias marsudi mardawaning budya tulus. Budya ateges budidaya ingkang tuwa saking oseking panggalih. Wondene tulus saliring pangesti ingkang tumuju marang kautaming pinarangke. Kawaryan Sri Panganten Putri wis jengkar saking sasana rinengga. Ing ayap sanjaning warga Wandawa. Kinanthi mring sasana ingkang pinanci dene ingkang mungguing Wuryana Jejaka kenya kekalih. Nindakake penganten putri punika ingkang sinarya angemban puspita adi ingkang winastan Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru kinarya sarana dhauping panganten sarimbit. Swaraning pradangga munyangrangin kadya asung pepuji pangastuti mring panganten kekalih. Ingkang kasti dadi kang sinedya dadya. Saya caket denira lumaksana pangantian putri. Samana wis prateng ungguhan kang tinuju. Panganten kekalih samya agut tingal tempuing pandulu carta netra ingkang linambaran budi luhur. Sakala wonten daya pangaribawa ingkang ambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginaib ingkang tumanem ing sanubari.
Saksana kumlawe astane panganten Putri Sarwi ambalang gantal mring panganten kakung ingkang winastan gundang kasih datan saranta panganten kakung Gya Gumantya ambalang gantal ingkang winastan gundang tutur punapa ta wujud sarta werdinipun gantal ingkang kinarya bebalangan ing panganten Sarimbit gantal ingkang kinarya bebalangan Sarimbit pranyata wujuding gantal dumadi saking sedah lininting tilangsulan lawe wenang sarta pinilih suruh ingkang patemuros ingkang amengku redi sinandi suruh yen dilulu saje lumah lawan kurepe nanging lamun ginigit padha rasane amengku wedi sanadyan kang sajuga jejer priya kang sawiji putri nanging lampun wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa miwah karsaning pinasti jatuh kramane mandhap saking pasangan ingkang Sarimbit Gya Amarpeki Antika cinaket ing Bakara Kencana minangka wadahing Sekar Setaman sakala kanangan tiga tinapak ing padha pecah sanalika pramila daya-daya panganten Putri laju hanjengku sarwi anembah mring kakung purna dene rasa membah Gya Amiji samparanipun ingkang raka pralampita hangi cali saliring Sukerta tulus mulya manggih raharja paripurna menggah gatining titi laksana panggih samono saking minangantyan wis jemeneng jajar sumanding sarawesine ngemban sindur dening ingkang ibu bebrayaning putra Sarimbit tinuntun rahing kautamen nyuwun sewu nggih Pakde nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu saha para tamu kakung semana putri ingkang kula muliaken ingkang sepindah langkung utama ngaturi monggo ampun bosen-bosen kula lan panjenengan ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun mari kenikmatan ingkang boten kuilang kathah sehingga kita sedaya saged kempal sareng-sareng ngaturaken panggih penganten Nimas Ayu Dwi Handayani putrinipun Bapak Tukijan lan Ibu Rusmini ingkang badhe kepanggihan Dimas Bagus Priya Wahyuntara putranipun Bapak Sutaryo Budi Harto lan Ibu Sri Suprihatin. Salawat ugi salam mugi tetep ing atas ingsan ing seluruh junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya benjang angsal saapatipun enten dinten akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula muliaken, kula mriki diparenggahake Sri penganten kekalih mbok pilih wonten klenta-klentune ngatur kula nyun agunge samudra pangapurane nggih. Nggih. Getak ya Mas. nggih Sembara tilintang kae dudu sembara tilintang rembulan nanging
Sembara Testri penganten ingkang kakung kados Kumajaya ingkang putri kados Kumaratih sakarone wis mantep kadya mulya jaya kula ranting dene panjenengan indanana taranane ana 5 perkara. Kaping setunggal sira kudu isa syukur lan beriman marang Gusti Allah ingkang sampun maring kenikmatan ingkang boten kuilang kadahe. Kaping kalih sira kudu isa bekti marang wong tua ngerteni wong tua iku sing ukir jiwa raga kita wajib dibekteni. Kaping 3 sira kudu isa rukun marang sedulur lan lingkungane gotong royong iku anggawe santosa. Kaping sekawan sira ya kudu isa nindakno tuntunan agama lan ninggalake larangane. Kaping gangsal sira ya milu programe pemerintah ya ikune program keluarga berencana. Nek cirose Bu Bidan kalih mawon nggih Bu. Nggih Bu. Nyuwun putu pinten Bu? Sing kathah. Sing kathah. Nggih Mbak. Nggih mboten. Niki Bu besane ajeng nyuwun putu pinten? Kathah napa kalih? Pinten? Kalih dosa Kalih dosa. Yo. Damel kesebelasan nggih Bu. Pangestune nggih Bapak Ibu. Mugi-mugi dadi keluarga sing rukun nggih Mas nggih. Mugi-mugi dadi keluarga sing mulya ya Mbak ya. Bapak Ibu mangestani anggon mujujodohan nganti kaken-kaken nganti ninen-ninen. Ning nemu kamulyane urip bebrayan. Sikap semanten anggih kula manggihake Sri penganten kekalih mbok pilih wonten kekiranganipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Semoga Bapak Ibu digendong dugi pelaminan ampun ucul gendongan nggih. Monggo. Paripurna menggah gatin ingkang titi laksana panggih. Samono sang pinanganten wis jumeneng jajar sumanding sarwi sinengemban sindur dening ingkang ibu. Bebrayaning putra sarimbit tinuntun raing kautamen pinayungan budi rahayu. Wani marang bebener wedi marang kanistan. Sang laras moya memuji muja asung pangastawa umiring kang dawek miniwaha laju manjing sasana rirengga. Lulus raharja sirna saliring rubeda. Aku nyanyi. Halah. Ambles. Upacara ingkang salajengipun inggih menika upacara sungkeman. Duh Kanjeng Rama, bekti kawula kunjuk Kanjeng Rama. Duh Kanjeng Ibu, bekti kawula kunjuk Kanjeng Ibu. Iya ngger. Ora liwat puja pangestunipun Rama lan Ibu tumrap marang jeneng kita sakloron. Muga-muga sira sakaron dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah mawarnah kadidening keluarga Hamimi lan Kang Hamintuna kadidene Bathara Kamajaya lan Bathari Ratih ingkang mangeja wantah. Nggih sira sumungkem tumungkel ana ing pangkunipun Rama. Muga-muga pun Rama wong bisa ndedonga marang jeneng kita sakloron ya nggih. Muga-muga apa kang sira karepake bisa kasembadan. Lan apa kang sira jangka bisa kalaksanan ya nggih. Lan aja nganti sira sakloron nyuwun marang ngasane Gusti ingkang karya jagat.
Muga-muga bisa langgeng anggenira mangon keluarga agung nganti dadi kaken-kaken lan ninen-ninen. Nggih. Sepisan maneh puja pangestunipun Rama tumrap manang jeneng kita sakloron ya nggih. Muga-muga sira kepo kang kekarepake bisa kasembadan. Lan napa kang sira tuju bisa kaleksanan ya nggih. Wong atuwamu sakloron mung bisa paring pangestu lan bisa paring dedonga. Nyuwun marang ngarsane Gusti kang karya jagat nggih. Kanjeng Rama. Bekti kawula kunjuk Kanjeng Rama. Duh Kanjeng Ibu. Mugi bekta kawula kunjuk Kanjeng Ibu. Oh iya nggih. Sira keloron bekti marang wong atuwa wis tak tampa ya nggih. Ora liwat puja pangestunipun Rama lan Ibu tumrap marang jeneng kita sakeloron. Ora liwat wong tuwa sakeloron mung bisa ndedonga. Nyuwun mangarsa-ngarsane Gusti ingkang akarya jagat nggih. Muga-muga apa kang sira karepake bisa kasembadan lan muga-muga apa kang sira lakone bakal kelakon ya nggih. Muga-muga sira sakloron bisa dadi keluarga ingkang sakinah wawadah marahmah. Kadidene Mimi kang Hamintuna. Kadidene Bathara Kamajaya lan Bathari Ratih ingkang mangeja wantah nggih. Paripurna manggah upacara sungkeman inggih menika. Dumateng kadang kula kru sampurna musik. Keparenga paring lelipur dumateng sangjaning para tamu. Wekdal saha panggenan kula aturaken sumangga. Nuwun.